Surak rampak lir gumuruh mawuran kehing wadya moho siap gerak siap gerak siap gerak siap gerak Sumangkah kang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Nugroho mewase wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Maha welas ugi maha asih. Tansah tumedhak tumandu kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sumrambah keluarga Waradin Sagung Dumadi Lestantun Raharja. Para alim, para ulama ingkang tuhu kinabekten. Sesepuh pinisepuh ingkang dadi kinurmatan. Sanak kadang tangga tepali keluarga ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun ingkang hamegati nenggih Bapak Temu Sarojo dalasan keluarga ingkang kinurmatan. Pinanganten sekalian ingkang bagya mulya nenggih wonten Roro Ayu Endah Dwi Rahayu sarjana pendidikan. Dalasan Mas Yusuf Hartono sarjana teknik. Linanggung pangarsa desa Mirit, Kecamatan Mirit, Lumebet wewengkon Kabupaten Kebumen. Ugi sedaya panawung kedhanipun minangka pangembating praja satiraning negari kang pantes hanapi sagunging pakurmatan. Saderengipun adicara panglipur sesarengan kalipun campur sari aji laras ingkang dipun sepuhi kalipun kadang kula nenggih Dimas Bagus Nursetyo Wicaksono. Langkung rumen tansah kula dherekaken muji syukur dhumateng Gusti ingkang murbahi dumadi. Mugi pepanggihan ing titiwanci siang punika awet pura madya dumugi wasana samangke tansah manggih kawilujengan katentreman ugi kabagas warasan pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam tansah luberna dhumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu badhe paring pitulungan awit ngalam donya dumugi binjing wonten ing delahan. Sanggening para tamu kakung semawana putri ingkang dadi kinurmatan. Kula ingkang pinijiang larapaken adicara ing pepanggihan siang punika. Mugi awit para madya dumugi wasana samangke saged paring hiburan ingkang remenaken dhumateng panjenengan sedaya. Makaten atur pambuka ingkang saged kula aturaken sedaya kekirangan kelepatan nyuwun agunging aksaya. Sugeng rawuh, sugeng lenggah ingkang sampun hanampi pasogatan katuran ngrapi kanthi eca lan merdika. Sinambi hamidhangetaken saha hamriksani adicara panglipur campur sari aji laras ingkang mijil saking Kecamatan Ambal. Dene Swarawati ingkang badhe nderek paring panglipur wonten panggihan ing titiwanci siang punika urut setunggal bagas tunggal ing samangke wonten Diajeng Uut. Semono yen dolan karo
Sagung Purnawa kakung saha putri ingkang dadi kinurmata